Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagya wilujeng. Dumateng para pepundhan sepuh pinisepuh sagong para tamu undangan kakung putri Suprawonanen ingkang satuhu luring budi kita aturaken wilujeng siang wilujeng rawuh wonten dalemipun Bapak Haji Haryono. Ing lenggan dinten menika Bapak Haji Haryono kagungan ngersa netepi dharma ning sepuh ngraket cekak sempaka wiwa putra Magya Siwi Trista Maesta Istaja ingkang jinatu akrami kalian Erik Satrio Adi Prabowo. Mila atas rawuh panjenengan sami sedaya dipun suwuni doa restu mugi ajaripun Bapak Haryono boten wonten ruhida. Lajeng kangge kemanten kali mugi saged andut rundut mimi mindo minduna ing tembih kinginga kangge tepa tulodo minggah putra wayah sedaya mujudaken bebrakaga ingkang hayem-hayem tentrem awet angsal ridho ridane Gusti Kang Maha Kuwasa. Dumateng tamu undangan ingkang dahat kinurmatan teng mriki kula atas nami wakil saking keluarga Haji Haryono ugi cak ngateri bilanggonipun Bapak Haji Haryono kagungan ngersa paring pasugatan dedaran so unjukan kiranya cek wonten manah panjenengan sedaya nggih estu-estu lumantar kula dalah Bapak Santri Bapak Haryono Gunung Samudra palaksami. Lajeng anggonipun sedherek kita Bapak Haji Haryono ing Klenggan dinten menika kagungan ngersa dipun paring hiburan nggih menika langkung beksan tayub sareng kalih Budi Wijaya Musikan Jombang mangke dalu dipun sambung kalian Lodrok Budi Wijaya lajeng dipun dukung kalian Salma syuting video bagi wonten sound system EHJ sound system. Dumateng tamu undangan ingkang dahat kinurmatan lajeng kawontenan tata cara adicara tayub ing Klenggan siang menika nggih kula damel arep-arepan nggih. Arep setunggal kalih tiga sak piturute beli mangke meja angka setunggal minggah dateng panggung kula suwun kangge njagi ketertiban meja angka kalih tiga lan sak piturute kula suwun ampun ngantos pindah dateng pagelaran. Kadang kula derek kula sedaya tamu undangan ingkang dahat kinurmatan sareng nggih wedal sampun sonten nggih. Mula kula keteng cekap anggon dalem matur bilih wonten keleputanipun kula mangsul limrah kados panjenengan sami kula namung saged Gunung Samudra pangaksami kangge miwiti adicara tayub Jawa Timuran nggih mangke dipun miwiti gendeng eling-eling sak manturipun gendeng eling-eling penghormatan ingkang amangka gati Bapak Haji Haryono. Kula kangge Ibu Waranggono ugi karawitan Budi Wijaya monggo gendeng eling-eling kangge miwiti adicara gelar tayub ing Klenggan dalem monggo. Cip, monggo Ibu Waranggono kula aturi
dipun eling-eling monggo. Bibar gedeng pendanyangan eling-eling selajengipun sambur penghormatan tumuju Kang Lamang Gugati Bopo Haryono melampai sambur Karing Gedeng Gedok Jula Juli Samirah katirakan dening Bopo Satri monggo.